Gogtit mantri. Dawuh Gusti, sarwita dawuh. Kendel sik ngene. Ingene cetha kena kanggo ngaso awit. Papan kang ado kono ado kene ado desa ado kutha. Margi mosak tapak. Ning yo ngutawatiri sebabipun ana kalane ing kene kanggo begal. Ning Jatasura ratu Dikjo Sekti maham ora. Ora jere ana begal-begal aku tengking patine mok. Lir kencangnya alis risang meleng gandrung sabarang katulu boker mau yak mayit saking tias palibur lo marisang gandrung dua risumitra tanoyo paran rah kabeh sining wana nang saya maring suwun ngerti kang ndak angkah togo ngertos sarwita ngerti kang lagu ndak angkah nggih sampe ta wis cekane. Ninggiriku muling gulam, lajeng wedi ampun wani-wani ampun mering wani ampun wedi-wedi sebabe angkaipun Gusti Ratu niku banyak agal-agalan pinanggian Raden Janaka Sumbadra badhe dipun bener ya bener bener kok nggih leres upami penjagaan kagungan garwa di Sumuntiang tak laku dipecahkan jodoh lo tak ilu diro niki disami mawon jano kemudian pun jodoh niku wilah dalam neng orang lo tak wedeni putra pendoa korang gigerik orang wedi Allah amul gegampil putra madu korang niku pinten mawon catai sedaya sami dikdaya setima amburoy orang peduli wis saiki cangcut tangondo agemanku tak sing seti kowe padha wis tau giling mlebu ing Kasatriyan Madukara Sumbadra tak rebut mari ngene ke liane serataban orang normal sebab eh ngono pikir dhewe mari ngene mungkin tuh keteranggul karo keponakan yang keponakan sing melarati saksi goreng lah bawor petruk ya kan jajan karo namane ya ora bisa ramane tuh terus ngumbar anak kayu mulai anak kembali jelutur. Ya moga-moga dah kepecuk. Lagi apa sekali ini?
tadi tutuk ing laku malah Semar. Iya ora kok Semar kowe. Nyimpang dalan, nyimpang dalan yo, Dim. Oh iya. Dadani bae. Sedulure iki ada degan pada kerah ada pancakarayu. Iya. Alhamdulillah ketemu kau sedulur. Wertane Rika wis ora anak. Si urip. Bekayune bojoku ya si urip melangsung saya mentereng. Padahal bojoku ora gelem tua. Jamu sekawu barang jamu diinumi kabeh. Sing ngose kepengin nom ora gelem tua. Dadi siki bekayune si genom. Malah siki rambuté sing wis sembambel wi jeneng Desemir ngerti bekayune. Iya cek Semir. Ya syukur. Kapan arep mari omahku? Lot. Ya ki mengko anggere ora dadi dedeg. Anggere ora dadi dedeg sing yo mambri awet langke akeh dadi dedeg timbang ora. Angger kewe aku takon karo Rika. Takon apa? Siki lagi melu maring sapa tekan ngene armari ngendi berarti apa? Ora ketemu bencong. Ora mari bencong. Ngali ra maneh wane tegarap nyong. Ya ngono. Ning karo wong tua ya disembre. Ya ora. Rika selamat, ya selamat. Oke, aku berbukan kau ramamu, kau naja ngati padu. Aku mau apa sih bosok? Raman, Kenapa? Aku jem kita ini ditotokin dengan kuat aku. Wong botak aku jemusu ditotokin, ditotokin aku. Ditotokin aku. Dong dong tang ding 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 blak blak blak. Arben bukan karo aku tak tinggal ujarku apa-apa-apaan ora keponakan bocahku ditotoki luwute apa luwute nyenggul beoroku notoki botate liwadul ngorong-ngorong lho reng aja cok kaya kuwe karo aja mateni karo wong tua. Kok rumah tadi nontok orang? Ya orang. Dah, ya gue. Nontok orang ngomong, nontok. Ramane, ini ada nontok yang nganggup pucukan, Ramane. Loh. Gongke, ramamu aja. Am jaluk tulung karo sapa? Ditotok orang segelor, ditotok ya. Ana pucukan orang, totok ke pucukan. Kok ngeri utak tempiling aku urung kapok. Plak, remuk sebubuk-bubuk. Plak. Yang jaduk kampur, pampang kapur awan, orang maning mati. Ya kaya gue. Ya iya. Anu, gue dompetnya karton. Kebak duit, bedakin. Awas duit toko. Some. Some. Wane lah, wong keponakan orang jaduknya dalam duit lah. Iya. Ya nyek, ya kaya kusun. Iya. Wis. Wis. Nang nong nang cet nang nong nang jur nang nong nang kok gini bisa apa? Kendangan dewek kok mbok mendangi nyung jagep baik apa? Ya ora nang nong nang cet nang nong nang jur nang nong nang ngendangi siapa? Kendangan dewek?
sepisan mana ngendangin nang-nang dan jotos ora suara wani ting ora dikendangi mandan kepenak. Ronggong jiwan tegese loro tanggung siji kedawan patruk jenganku ratu saka jong pira paksa prabu Jatasura iki ban ngene-ngene ora tege ngaling-aling Sumbadra bakal tak rebut awit wiwit cilik umur 5 taun wis tak ceng-cengi katik wis dewasa sing manten Janaka. Saiki tak rebut tak jaluk kanthi meksa. Ora dibasake kelakon Madukara blambur getih. Belum Petruk Inyong Adine Petruk Duh Bil Inyong Adine Petruk Wertane ki sing jeneng sapa Bawor Inyong Bawor Adine Petruk ora kewalik ya ora Bawor ki kakange Petruk ya pada bae Bawor Adine si Pet Erang Ora lunga nyeremu keraimu Niki jenengane rebutan pepesan kotong. Niki jenengane rebut balung tanpa isi. Lho piye? Menawa kali bawur kali goreng temen mboten gawa Sumbadra. Karmu nyelong wingking mawon. Butuhe Sumbadra kebengsa wae. Manut. Yeah.
Rai Noyang. Anggara posakane kukila sabdaning kukila sang ketar pepetoke ngayam wana gerkat tutoto nengin diang tarjo jengkar kalian bibi waro Sri Kandi pepetoke ngayam kok nganti sabrene odo ra kontur marang aku semoga keludiakan dipun patos. Ibu sarap. Sarap singake. Sega goreng karo pepesan belut, Bu. Atopat. Yang pangeran Palupi garwane pun kakang ojo wirang ojo isin pun kakang weora wirang senajanto koko Prabu Putuk Dewa koko Prabu Durwati ora kerso meriksani putramu yora perlu wirang gimboten wirang kawitara menika ora nggih paringing Dewa Tridasa watakna wong Antarja dawuh timbalan Kanjeng Paman Gaduh kaca Sri Kandi minggat nyang endi boten saged ngertos Sumangga gledhaken matus gari kaca kleng bibi wa Sri Kandi Kula Bambang Senggata Iya Bu jenenganku aku dhewe sok lali kok Bu jenenganmu Bambang Senggata kurang apik wis cukup iku wae genti jeneng mengko yen wis dewasa iya ibu lunga nang desa-desa aku kepengin dolanan sak indenging desa ning Madukara bu Gendong karo sarap Antar jadimu kok Gendong kok pondong Ayo pocil maso sama bing ke desa Bang, bang, wesan wes sumerap
Yang Suryo Arta Mijil mungap mungap neng puncak ing bukir Arso Madangi jaga. Meratang dan yen wis bangun enjing tangon gegeg ugeg-ugeg sak durita mel. Napa kabar niku nyata den ndara kula Antarjo? Kabar kepriye Mas Sumar? Ndara Janaka kondur saking pertapan Yasarata. Sesarengan kengkang garwa Dewi Palupi ngasamuk gantine. Kabar dugi dateng karang gemenggeng jabang bayi sampun napa niku? Iya, Mas. Sopo kakang Antarjo iku apa kewan sing jenengane kewan bulus? Kita bocah bandakalan. Aduh, gare. Bendaramu kepucuk buta wujude. Aku iki lho. Hoi. Cungurmu ditetep. Tetekane cungur kanggo mang elabyong. Piyam. Irungmu ditugel nggo mam aku. Piyam. Udah. Kang Antarjo, kekewan-kewan sing ketemu karaku geger do mlayu. Putrane Bapak Janaka Ibu Palupi bagus ora lumrah kok diwedeni. Wis meneng wae. Kowe aja nangis, aja nesu. Senajan kae do omong sing ora kepenak diwireng. Aku darane kaya garangan kae mau kok. Kakang Antarjo, aturno karo Bapak Janaka, ke wong-wong ke kon dipateni kabeh, Kakang. Aku diarani garangan, Bu. Bapak Janaka, aku diarani kaya anak enceleng. Aku diarani kaya buta, Bu. Sing ngarani sapa? Wong sing cungure dawa aku jare jenengane Petruk. Wong sing mripate kero, irunge kaya terong aur jare gareng. Nyur sing kaya terwelu jare Semar. Pateni wong telu kae, Bu. Timbalan Kanjeng Ibu. Iwadimu diarane sing ora-ora. Wong putraku kok diarane kaya garangan. Wong putraku kok diarane kaya teleng. Menika pun Petruk gareng. Wo Semar piyambak kalen pawon. Oyaken bandani kabeh nggih ngeton dawu. Thank you.
pun saya anggen terlalu mampah. Iyo kulup irawan iyo. Kadangku cinta tersnani cindelaras. Jawu pangandika kanggo palupi. Jago widu bangkang sumbel kantong. Moga yang ditu tatoane apa bu? Tatoane nyawa baik. Lo tak nyawa. Moga yang jago mukala. Kue sorok guru. Tatoan kok ora duwe duit, ora duwe dunya bondo. Ya tatoane sorok nyawa. Ra ono di Raden Cindelaras. Kulo naming derek kapal pun kanggo paluti. Saya ke si Adi Cindelaras, ikirap wis ning tapel wates. Kasate Madukara. Mara teng gembar suaramu. Nganakno penantang karo Raden Janaka. Ana satira saka tak jabaning kasatriyan sing kepengin adu jago. Jagone Janaka yen wong sapa wonge, yen kewan-kewane apa. Suro meroto, joyo meroto, ampiaken kaya wong jolo kini pung wakul bino yang mangap. Sekedimburi si utang harap, sewu jago tok ake. Duneng kan jagoku, widobang sumpel kantong. Awet aku tande soran duwe dunya brono, toto ane nyawa. Yento jagoku kalah. Wong telu iki patenono, ning yen jagoku menang, Janaka sak garwane, sak putrane tak pateni jeneng aku. Inyong ngerti iki. Kok dawa. Aku seneng karo cungurmu, aku tak ngemak. Bibu. Ngemak. Mangga. Bayar. 5.000. Ha, matur suwun. Asma panjenengan sinten? Irawan. Irawan. Itu kok manis temen. Niku kepernah nopo kali niku? Iki tamane aku, wong iki adine ibuku. Ibu panjenengan yo kae mburi. Sinten? Ibu Palupi. Sinten? Ibu Palupi. Saking Pertapan Yosoroto, aku putune Begawan Jaya Wilopo. Lho kok sampeyan nemu iki? Ibune aku mbabare nang kene, mulane aku dijenengi Irawan. Lebih. Lha niku paman saking pundi? Paman ketemuannya jenengane Raden Cindelaras. Nika jago dikepun nang pundi? Jagone aku kok. Kliung! Ki jago sebaene. Wis kowe matur kowe ora penakawane Raden Janaka. Nggih, kok ngertos. Yo ngerti kok. Ngene Widro. Iki keponakane. Keponakanku awit iki putrane Kang Mbok Palupi. Putri saka Yasarata. Tak kau merakin sengaja bahkan lurung.
mereka satrian Madukara kae nggawa jago jago sing ladung mungkin ate mripun kowe matur karo Janaka ana bocah jenengane Raden Irawan Kinanten Raden Cindelaras ki aku diake dening jago Widobang Sumpel Kantong lan diayomi dari ibune iki Dewi Palupi. Ayo ngetok naja gosip kaya apa wujude. Yes, bot jadi kemauan. Kula makin tuwut mergi kula. Yes. Jago pemabur layumu yang belakang mawon lu tak kiri kan ngomong nikalah resi kajian nikah dan sedih lu sedih senikim kula pun ganti bos mawon lu kok ganti bos nikah wonten rombongan saking pinggir Bengawan betul lari bagusnya betul murah ngemek bayar 500 cobi tau buten bocah tuh saking pinggir Bengawan iku cocok kaya jenenge Raden Irawan. Nika gadhe paman jenengane Raden Cindelaras. Sing gumunake ngriki tirose wonten Palupi nika nggih wonten Palupi. Lho, mboten kenging, mboten kenging. Cekake sampeyan ajeng tuwut mriku, Palupi mriku no Palupi mriki. Aku tak mboten kenging pun jeniki mawon. Mrikan apa mriki? Angger mriki nggih salaman kali kula angger mrika mangga jotosan kali kula. Ojo kula. Sewu Kanjeng Paman. Antarejo kepriye? Menika lare saking pinggir Bengawan jenipun Raden Irawan. Kinanten kalen Raden Cindelaras. Wa Semar Garing Petruk sami tumut mriku. Won mriki adrih kalian Kang Putra adhi kula Bambang Senggoto mandar nangtang. Raden Irawan ulesipun kata Bimanyu adikulo lanjur bekto jago Widobang Sumpel Kantong piyambakipun nantang sing jeneng Bambang Senggoto putrane Janaka yen duwe jago dunen karo jagoku awit aku bocah desa ora duwe dunya bono totoanipun nyawa kok totoan nyawa jago mriko kalah Irawan sak kadang dipejahi ning menawi jago mriki kang kawon paman pangeran banipun sirnakaken Antarejo sing ati-ati manuto marang aku kulo kowe tak dadekake jago dipun dadosake jago pundi
Kowe tak dadekake jago wido awar-awar. Wido awar-awar, mengko mungsuh jago wido bang sumpel kantuk deret kalian kantin kawan. Jagone sapa, Pak? Iki jagomu. Awit ana bocah desa nang tang adu jago. Apa jagone menangan, Pak? Iya. Jagone disembelih nggo mangan aku. Mengko yen wis kalah tarung, iki duwe katigdayan. Katigdayane apa, Pak? Bisa ambles bumi. Dibenajane aben sawung ora popo akeh menange timbang ora. Lho nang kok totohanipun kok nyawa. Aja kuwatir kok. Kating sakrani roh ela eo kinatu Sekar Wijaya kesumo eling ana cagunung ronggiring dayaning sang aji tiwi kama Dimas Werkudara lidang kersna kakangku. Iki njur ana lalakon sing kaya ngene. Ndak sawang saka Dirgantara. Barisan ing kono kae. Bawor Kakang Semar Petruk. Iku sing jagoni bocah saka pinggir Bengawan jenengane Bambang Irawan. Dua jago widobang sumpel kantong. Sing jago ni bocah bagus. Jenengane Raden Cindelaras. Bab iku ora apa-apa. Sing dadakake emangipun kakang. Kae ana putrine jenengane Dewi Palupi. Ing kene ya ana Palupi iki kepriye? Masa budha dritengen sena kakangku. Iya, iya. Lanjut ndak sawang. Dimas Kaipe kinanten putri saka Yasarata Dewi Palupi mbabarake bayi ning Madukara. Bocahe wujude buta.
Iki kepriye mau? Aku ora ngerti dideng Kresna kakangku masa budha. Dideng ora kurang-kurang pangerten bab iki yo. Yen ora salah iki ana gajah apungan teke ora dingerteni. Ana lemut mlebu nang sakdurung kemun, nyanyi kepe ora ngerti. Saka kadereng asmara la iki. Masa dipalupi saka ing Yasarata kok mbabarake bayi kok wujude buta. Iki mongko bakal adu jago klayan Irawan. Ya putrane Palupi ngang saka pinggiring Bengawan Silugongo. Mengko arep napa iki? Totoane nyawa. Lideng Resna kakangku, masa budha. Aku tak kepengin nyawang kaya apa. Satenan saka kiwa ana sing jaga, tengen ana sing jaga, mburi ngarep ana sing jaga. Paten-paten. Rebut Sumbada rentuk. Aku saka murid pertane. Barbuh nyatane wong gedhe dhuwur brengah-brengah pakulitane nembaga sinangling satru panenggak pendhawa Kudara Kadhangi Janaka ratu saka Jongmiru Pasu Prabu Datasura teko nganti kasatriyan Madukara bojone kadangmu Janaka Den Sumbadra tak jaluk ora koreksan gawe. Kresna kakangku. Lelakon iki sih dawa. Yen diterusake genting tan ana pedhote kudu sawengi maneh. Lanjur kepriye? Ora janji sih ora. Yen aku isih dipari umur dawa, kapan aku kanggo ing tlatah kene tak terusake. Irawan Senggata adu jago.
sang swaraning gongso. Di matar kudoro edang senopo kanan durung suwuk ayak ayuto bebarengannya nyuwun nugroko pemerik gusti kang kuwasa ing jagat nyenyuwun muga-muga sabubaring ringgit purwa iki ingkang kagungan ajat minantu saking karahayon sak gotra slamet waras sengsaya mundhak rejekine gedhe lan aku sakonco mengkono iku lan sing do mirsani ya ndak dongake mengkono iku ideng resna kakangku ya di Kasmanten, para bapak, para ibu, atur pasugatan pagelaran wayang kulit tunggal tarunatas tinengki dalang sukino siswa carito ing wasono suku pepisan mugi rahayu ingkang sami pinanggih malih nun nun nun.